Ah, isinya apa sak kuwi nek jarike barang lho ya. Nggih, nggih. Yo dibuka prok jadi apa? Ya. Kok iki ono katok barang. Iki katakan nggo saiki. Iki piye iki ono? Hari ini iki pas ora iki masalahe. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu loh, Pak. Iya. Iya, cool. Cool. Iya. Cool ki dingin ki sa. Hah? Cool ki dingin. Iya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak kakean nyap gitu, itu makin perbawanya tuh banyak. Oh, esa nangis sajroning atiku nalika Sampai karo sapa kasuwun rimalan wengi muga bisa kumpul kaya duwe Aja lali bawelmu Bunga Sugeng dalu Mbak Elisa orang harus alasu. Sugeng dalu macange Yulimbo Pak Kangko ingkang minulya. Piye kabare sa? Nggih pengestунipun. Radi lumayan ya rada kesel tapi piye ya nek wis arep sowan wonten panggenanipun Mbah Rasim niku saking mangkat niku pun bahagia riyen niku lho. Apa?
Gahawane niku happy bahagia. Bahagia. Iya. Bahagia aja dijalakne bahagia. Aku wis baten saka ning dalan iki. Oh, Iki ngono. kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim iki sing anyar apa ya kira-kira ngono. Kowe mau wis ning ngene Mbah Rasim. Aku langsung saka pinggir, Heeh. tak melipir, tak delok apa sing anyar, set, Heeh. langsung melebet ngek, wonten Mbah Rasim wonten ngajengan menika. Wonten Langsung pundi? Mbah Rasim wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Iso ngajengan iki lho ngawur iki. Ngajeng kori, Ngajengan. kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok, Apa? sa. Gebyok. Gebyok yang sangat indah sekali, mbah piro regane kuwi aku yo pengen. Langsung kula nuwun hormat kula. Hormat Mbah Rasim. Ayo no, melebu. Lebu ya. Mlebu. Langsung mlebu ning omahe. Piye? Setelah masuk di rumahnya Mbah Rasim, piye sa? Jajal kursine Pak Kangko. Heeh. Ya lagi tak set kene iki, aku megol sithik saka kene wis bablas tekan Yojo aku. Saking lunyune. Saking lunyune. Anu bliture ya sa. Saking lunyune. Luar biasa kudune Pak Kangko porsinya tuh kayak gitu, yang banyak kayak gitu. Jadi mau ngedayoh tamu-tamu Sirku ya ngono. Sirku kaya jati kayune. Nah. Nggonku ki eneke kayu maoni. Dadi luar biasa Mbah Rasim. Tadi juga wah nek butuh kayu ngomong ke Pak Kangko lah kok ora langsung Mbah Rasim kok kon lewat Pak Kangko. maklare aku. Mboten nek Mbah Rasim iki peparing apa-apa, menehi apa-apa, kuwi dilambari rasa ikhlas. Nah niku lho. Tur wayangan bengi iki nek ora panjenengane ikhlas apa kelakon wayangan to, Sa? Nggih, saestu. Dalam waktu singkat loh Pak Kangko. Iya. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangko, saya juga kok ya isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saget sowan sederek-sederek keluarga sedulurku. Wonten pojok watu, wis ping 3 menika. 3 kali ya? 3 kali ini luar biasa. biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paringi sehat. Amin. Bagas waras bahagia wilujeng selamet sedoyo. Amin. Ya, pokoknya diparingi Semangat sing mirsani semangat luar biasa lho, Sa. Semangat, Walaupun niku hujan nggih. turun ning tidak menjadi halangan, Nah, niku. ning mujudake berkah saka Gusti sing diparingke masyarakat mriki. Eloke niku, dasare panitione cantik-cantik sedoyo. Panitia Panitione niku cantik-cantik enem-enem sedoyo. nom-nom. Ya, enem-enem. Tadi udah foto juga, matur nuwun. Ini juga kalau panitianya itu enggak satset-satset, bocahnya kan emang harus yang enom gitu. Iya. Nek enom iki luwih satset-satset kabeh sok kelakon. Tur yo gelem kerja sama, bisa sing kerja sama sing sepuh karo sing enom kabeh. Lah iki sok kelakon kok ngene luar biasa. Mbah Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedaya menika pinaringan silamit wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin, Sa. Seneng kula saged sowan mriki, Pak. Tenan, iki agenda setiap tahun bakal diagendakne dening penjane Mbah Rasim, didongakne Mbah Rasim tetep sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau menika orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Bener. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kula niku ditonton Mbah Rasim di PPSDM itu kilang itu aku nggak sadar gitu, aku nggak enak aku Mbah Rasim ternyata nonton, berarti beliau itu kan memang dari atas sampai ini banyak observasinya gitu. Iya, yang jelas silaturahminya beliau, kenalane beliau iki banyak pimpinan dari tingkat saka atas pusat sampai semua. bawah. Nah, ditresnani kabeh, Tresno termasuk sedoyo. seniman seniwati ya diuripi dikukup ini menjadi Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim nggih kathah ingkang tresnani nggih termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Ya iya ben Nggih. ditanggap Ditanggap setiap tahun nih. Piye? Ora mureng nek ora ditanggap mung luap-luap ning omah kok sasine ya sasi sepi ya sa. Sasi sepi menika nek mboten tangkap Mbah Rasim nggih mung tingu. Heeh, ya ketek ketulup. Kaya apa? Ketek ketulup. Ketek ketulup. Ya kaya kowe tingu ngono kuwi ta. Ya, aku keteke. Heeh. Ketulup tuh dia Pak ini. Ketulup itu ada andi ngoten niku lho. Oh iya kena. Kena terus golek sing nulup sapa ngono. Oh, sapa sing gelem nulup aku? Hei. Sapa malah tawa. Ning ora apa-apa wong dagangan ya saya. Lah iya. Ayo orang duwe bojo se legan ya bebas. Lah niku lho, bandel tenan kok. Pokoke sik orang-orang 90-an iki rada do bandel, ora do payu-payu mbuh apa.
Termasuk kowe payu ya, Sa. Ah, nggih. Mungkin sing kuwasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu, Sa. Nggih, mbok menawa jodoh kurang lahir, Pak. Loh, jodoh kurang lahir ya kecilan. Loh kan enggak tahu, sing jenenge jodoh kira ngerti cinta Ya. itu buta. Ya, cinta itu buta kok buta ki ngrawuk kowe kuwi. Ya jodoh ra mbok menawa jodohku ya isih ning adoh parane ning Betul. benua lain gitu loh. Nggih. Ya tidak kalah semangatnya Sa, sawangen manengen sak so. Ibu-ibu ke lho. Ibu-ibu, Kaya matur ngono nuwun nggih, sampun nganggo ningali payung. wayang nggih. Wis tutupan apa kae wajan apa kae nggih tutup sirah. Nggih, wis Semangat pokoke selalu nggih Bu, sehat selalu nggih Bu. Nggih, ingkang padha mirsani wayang kula ndongaake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih madikel-dikel. Amin. Ibu-ibu luar biasa. Ya. Nggih. Ini ada permintaan lagu Sa. Lagu menopo? Nah, aku ora patek iso maca nyawa wacanan iki. Oh, nggih. Sapa iki ora balik akeh banget. Kula macane. Macane wow. Apa sing bener ya apa? Heeh. Tanggal 16 siji ere 20 enem 26. 26. Tahun 2026 26. Ora. Sedang puluh apa ya? Piro? 26. 26, nggih. Kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung Di atas maksudnya. panggung. Panggung saja. Penggemar wayang kulit. Saja kirim, saja itu saya ya maksudnya. Ya. Ejaan lama. Ya. Kirim nawala untuk Ning Elisa. Saja suka sekali sama Ning Elisa. Besok kapan mau ngundang Ning Elisa? Asli betul. Nanti mudah-mudahan malam bisa apa toh tulisannya ya. Bentar susah ini. Mula tak lempar ke kowe aku bingung lek maca. Iya ini Arab Gedrik opo Latin opo. Yang Elisa asli. Saya setiap nyetel seneng. Wes kuwi lah. Terus iki coba tak golek. Semoga sehat selalu. Saya kirim enggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar Ning Elisa. Sesi Deman yang nyekar Ning Elisa juga. Oh ya, berarti sak lagu seket. Ya. Oke. Seket. Ayo. Sak lagu seket. Oke, tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Nggih, Minta Pak lagu Waris. Podang Kuning. Nggih, juga menyimak banyak sekali yang ada di Channel YouTube, ya. Mbak Elisa juga di TikTok. Wijolaras Indonesia juga menyimak. Diaturke ya, Sa. Oke. Sing mau pilih sing ndi sik? Yang Sesi sesuai. Deman apa Gubuk Asmarane? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Dibawani sik. Oke. Ya. Ya. Nyingkar nyingkur. Sesa. Apa? Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para pesinden dan penjenengan. Ya. Yang ditunggu juga Janokone Wijolaras Indonesia Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto karo penggemar-penggemare luar biasa. Luar biasa ya. Setiap itu tuh punya fans masing-masing. Ayo Di, Fans club. ben ketok nek anu munggah kene Di. Nah. Oh iya. Mas Ayo Ardi. Mas Ardi. Nah. Ya, ben ngewangi bawa raketan sithik ya, Mbak Ya Elisa. Ya. Mau mung sipate penggemar, mau tak foto, tak upload ki bayuh do geger kae. Geger ya. Geger Karena pelora. ketampanannya Mas Ardi. Ora iso bedakne iki mung penggemar, iki piye? Ya wis bene. Ya, tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Ben ketok sapa to Mas Ardi ki? Oh, ngono. Yang mana sih? Ya. Terutama para kaum-kaum hawa iki gua lah lek golek Ardi wis ora umum. Itu kira-kira Yosua pinten? Kok Yoswane sing 50 munggah ya? Sapa? Yang nyari Mas Ardi itu loh. Oh, mboten kata sing nom-nom wau. Nom toh. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Ya Di, Rene Di, sini Di. Turuk.
regane kaya ngene. Ya ampun, ya ampun. Nggih, pripun, Pak? Hah? Pripun niki? Ora piye-piye, aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak lho. Mengke Mas Adi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong. Nggih. Mau don jawili aku ngono lho dadi godhong telo wae iso gawe lega. Lek tak kon ngadeg niki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono ta, Sa? Bener. Heeh. Tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu ki disapa mong akeh. Heeh. Orang mung sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube, banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Ardi Karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso bengi iki ngono. Nggih, jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumpe. Lili Cumpe. Salamu kanggo para penggemar-penggemarmu di sing bengi iki uga pirang-pirang ana ing sambung Bluro. Nggih, sugeng dalu kagem sedaya penggemar Dijo Laras Indonesia nggih. Sugeng mirsani Amin. Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu loh, Pak. Iya. Iya, cool. Cool. Iya. Cool ki dingin ki, Sa? Hah? Cool ki dingin. Iya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak kakean nyap gitu, itu makin perbawanya tuh banyak. Oh, gitu. Iya. Semakin dingin wong wedok semakin penasaran. Iya. Heeh. Kalau Mbak Rasi milih yang apa? Yang betul? Oh, malah panas. Iya. Kalau panas tuh butuh proses, Mbak Rasim. Jadi ada proses deket dulu, Iya. ditatap dulu, pegang tangannya. Nah itu baru mulai ada kehangatan, Mbak Rasim. Ayo Mas Adi. Orang kita sak gebiaran tampil. Nyingkaran nyingkur ngono kae. Ya di, mesti iso bawane. Nyingkaran nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Mau saurunge munggah rene dijak foto karo sapa karo cewek cantik mau di. Supe iku lho, Pak. Niku jenenge Mbak Vivi. Oh, Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah. Itu. Ada? Mbak Dikasih Vivi, apa mana gitu Mbak Vivi? dong. Nah, itu Kasih penggemar salam. berat loh. Mas Adi, Januari J-nya apa? Buat Mbak Vivi gitu. Apa? Aja di dadak ngono. Terus Januari jinnya apa? Disauri tadi genre umum. Ya. Jadi wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yen kemutan. Mbak lihat sini loh. Lelampahan, lihat sini loh. Lelampahan kan kau. Datar aja, naiknya nanti. Lelampahan gitu aja. Lelampahan Iya. kan kaburi. di. Wah, dan iki pancen dudu wiraswara sa. Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara kuwi wis luar biasa nilai plus. Nah ya no. Heeh, bocah kesehariane yo ngono kuwi ngur meneng ae. Saiki tak takoni, Di. Pripun, Pak? Hubunganmu karo Niken Salindri iki piye asline? Ayo diperjelas tolong. Piye? Nggih, pun dianu to, Pak, pun diklarifikasi kali Mbak Niken Aming. Kakak Adi ya? Nggih. Kakak beradik. Beradik. Alah. Oh, keluarga kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya. Oh, Tetap gitu. ada. Oh gitu ya. Nggak semua orang kayak gitu. Iya. Lho Mbak Vivi nganti direwangi kae Mbak Vivi kae ora tau nonton wayang. Ya niki biasane turu wisan. Kenapa nganti saene jek melek ngur pengen nyawang kowe di Ya ngono lho. Lega nono. Dari pundi, Pak? Dari Semarang lho, Di. Tepi-tepi saking Semarang ya, Pak. Semarang Mbak Vivi, nggih. Pundi Pundi? piye? Wah, kuliah to pisan, Mbak? Keren banget. Wow, Mbak Vivi mau ke sini? Mbak Mau? Vivi boleh naik dong? Boleh dong. Boleh ayo. Dadah. Oh, bebas mau. Oh, dadah. Oh, ya. Oh nggak mau ya? Mati.
Ardi wedi lek seneng sing wedok. Oh, ada satpame wis. Nanong no tulus hatiane ku bukas moro. Kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Ardi kita. Pun Pak, matur nuwun. Pun Engko sik to. Iki enek apa? Tuh ada bingkisan. buah tangan. Tas ki kos apa ki mau? Si, kos apa sih ki si? Dari siapa untuk siapa? Ada Siapa suratnya untuk siapa mboten? ini? Enek jari, enek kotange barang ki. Buat cewek apa buat cowok? Lah enggak tahu ini lek tasnya tas cewek. Tas cewek, ada pasmina juga. Iya. Di tulisannya ora enek kos apa. Gue ibu. Golekno. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi? Enggak, sendiri-sendiri saya tadi. Banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada DJ Laras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, ngono. Ya. Kuwi dikekne sapa? Terus saka-sapa? Aku kan ora mudeng kok mesakne sing maringi nek ora disebut. Nanti dikonfirmasi aja ya. Nggih. Dikonfirmasi nggih, mangke. Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Dalem? mau memberi aja. Oh, di Mbak Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Mbak Elisa matur ya. nuwun, terima Lah ya, kasih terima banyak. kasih, terima kasih. Matur nuwun gula tampi. Ini gubok asmoro kita. Isinya apa sah kuwi enek jarike barang lho ya. Oh, nggih. Yo, dibuka prok jadi apa? Ya. Kok iki ono katok barang. Iki katakan nganggo saiki. Iki piye iki ono hari iki pas ora iki masalahe. Pas Yo, ketoke. kira-kira ya pas. Kok yo bisa ya menaksir ini kakiku seberapa. Lah ya kok iso pas Ya. dawane barang kok ya. Terus Apa ono meneh? iki, coba. Cari ya. Oh ya. Wih monggo tekan dengkul tok. Ini kayaknya ya sampai. Oh iya, Ya rodok agak naik nggak apa-apa. agak Terus naik. ini. Oh ada kebaya juga. Kebaya. Wah. Gamis. Ya. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima, Pak. Karot sak tase lho. Nggih, matur nuwun iki. Kula tampi. Iki tenanan ora iki? Tenan. Tenan ya. Ya biayane ning beri kelir iki mau. Niku Ya. buat Mbak Elisa. Ya. Iki. Iki engko tak nggonjo aku nganu ra ya. Tiba-tiba jatuh cinta aku engko. Pokoknya terima kasih atas tali Terima kasih asihnya. banyak. nggih. Luar biasa. nggih. Saya terima. Mas Adi sampun nggih, Mas. Nggih, Terima Adi, kasih ya, Mas. Terima kasih. Mas Adi. Iya, nggo klarifikasi no. Oh, ngono Ya. Nek ning panggung iki mung dunia sandiwara. Wong foto ki mesti dudu urung karuan kuwi mesti cedhak karo Mas Ardi mergo penggemare pirang-pirang. Oh, ngono Ya. Pengin neng Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah, Nyewa elep Mbak Elisa nyusul Mas Ardi. Mas Ardi. Saka Bandung. Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul neng Ngawi kuwi mung nusul Mas Mas Ardi. Ardi. Luar Ya biasa. ampun ya, semakin ngeremboko. Ya. Yang jadi penggemarnya Mas Ardi. Nggih. Nggih. Gubuk asmara digarap tayub. Siap. Coba kaya ngapa? Katur sedaya para pamirsa. Ya, esok ngono ya. Lah ya pas isuk kelingan. Sayang
biasa. Sampun katuraken. Mbak Elisa, Nggih. ini ada sumbangan Paranggono juga dari Bluro. Oh ya, Saurunge Mbak Eka uget-uget ya kancanono ya, Sa. siap. Ya, Nduk. Ayo. Tampil mungkan Nduk Cahayu. Ya, supporti cara Bali no. Ya. Mari-mari berdiri. Ya, aku lali jenenge no. Ya, ya. Ditakoni meneh. Ayo, mari-mari berdiri Paranggono domestik saka ing Bluro. Yuk. Sudah balon Nduk Cahayu. Wilujeng dalu, Pak Kang Dalan. Nggih. Bapak ki nek anu ki gampang lali. Mongko tahun kepungkur lak sampean yo ning kene ta? Nggih. Asmane sama sinten namanya siapa namanya? Nggih, tepangaken nami kula Dea. Dea nggih. Nggih. Oh, Mbak Dea. Mbak Dea. Sekolah wonten pundi? Sekolah wonten pundi, Pak? Negeri, Pak. Teng negeri. Lah nggih, SMA napa SMP? Nggih, SMA. Oh, SMA. Nggih. SMA negeri. Ya mboten salah kok. Sekolah teng pundi negeri. Itu Mbak Elisa. Itu bibit unggul dari Kabupaten Bluro. Leres, Ya, Mbak? betul, Dea ya. Nggih. Ya, sekarang berarti usia berapa Dea? 14. 14 ya? Nggih. Nggih. Kayak yang tahun lalu ingat nggak membawakan lagu apa? Ingat. Apa dulu? Ulo Tampar. Apa? Ulo Tampar. Ulo Tampar. Nggih. Ulo Oh Tampar. iya, kalau yang kali ini mau mengaturkan lagu apa Mbak Dea? Mau Dandang Gula Banjet. Dandang Gula Banjen. Oh Oke. ya, belok barang ya. Belok barang. Oke, coba. Ya, coba. Nggih, monggo mepet-mepet nggih. Mepet-mepet Pak nggih. Nggih. Minggu rada adem yo kekep-kekepan. Dandang Gula Banjet ya Mbak Coba. Dea, coba. Wah, luar biasa. Nah, ya, terus yuk. Iya. Lamun Arso antuk jatuh krami. Ah. Kamu belum punya pacar kan? Nah, ini Derek. sebuah kiat sukses untukmu untuk cari pasangan ya. Nggih. Apa wi? Nah, itu kalau kamu mau mencari apa? Orang yang mencintaimu. Nah, itu kata-katanya itu. Apa tadi? Coba lari kedua. Dan prakyatmu ing pemilih ira. Hati-hati milihnya. Nggih.
minonenung ya Kaping pindho milik wong Nah, ini pesan buat Mas Ardi ternyata ya. Jangan asal milih wanita, jangan asal yang cantik, jangan juga yang kaya. Padahal yo gelem aku, jenenge sugih sapa sing ra gelem. Sing ping telu apa? Ping telu. nonanong ping telu pangkat derajat. nek tak amati setiap tahun mundak iki suarane saya semeleh Mbak Elisa. Betul. Ya. Semakin Berarti lek yakin. mudi lek sinau temenanan. Nggih, Matur Lere. suwun Pak Kanggo. Nggih. Semangat terus mudine. Nanong ya. Bisa larut keneng sambang sarawungan kapilut mrih Wicara kang wicara kang manis manis marmane den prayitno luar biasa. Kula kanca-kanca tepuk tangan buat Mbok Dia. Semangat, jangan putus, ditambah terus ininya Ah. bendahara lagunya. Lagune dibaca kayak apa? Ya, Dia. paringi jeneng gula Jenang Jenang kula, kula, oke. siap. Ya. Jenang kula. Yuk, mangga buka celuk.
niki raosipun. Nggih niki mboten napa-napa. Soale nggih jawah to Pak Kanto. Iya. Udan tuh dicampuri karo angin semribit mulane. Nggih. Heeh. Iki lho sa. Nggih. Iki sa. Oh, Iki nggih, saka Sa. hamba Allah paringno karo nduk dia. Nggih. Nggo Siap. bukan apa-apa ning untuk spirit semangate. Siap. Ya. Ayo dia semangat. Ya. Ayo, dilanjut iki nganti entek, Nduk. Nong ya. Biasa. Sebuah Kuat. tindakan heroik loh Pak Kangko, bisa menyelesaikan walaupun udah lemes pusing tadi Iya. udah pengen jatuh. Mbak Dea semangat terus ya. Lenggah sih Ya, ben lenggah dulu kemotong. biar enak badannya. Ini dibawa tadi dari hamba Allah.